Asu iku tak omongi. Rene anu di Mas. Dok, rada maju, Dok. Mau kilo. Udah. Asu. Siwang rene. Sabar. Nyamang ora iku to, Bro. Lah jenengan ngelileng ae lho, Pak. Kowe demen ora tak liling? Bisa lah. Aku mbiyen dadi yoga suwi, Mas. Ya, percaya ya. Dadi yoga Tangki suwi. nungkin, tangki nungkin. Ae kowe. Ditimbali panjenengane Bapak Kades butuh. Nggih. Bapak Hari Pristiono. Amin, amin. Wah, regeng suasanane, Mas. Saestu Nggih. butuh niku akan menjadi satu suri tuladan dan percontohan bahwasanya masyarakat butuh yang selalu guyub rukun sayek saiko kapti Nggih. duduk sama rendah berdiri sama tinggi tidak membeda-bedakan atribut pejabat ataupun masyarakat. Siap, Ini yang ada sinergitas di antara pejabat dan masyarakat yang menjadi satu percontohan seluruh desa-desa sekabupaten Kediri. Tepuk tangan untuk butuh. Wah, hebat. Malah beliaunya Bapak Kades ki wis 3 periode loh, Mas. Alhamdulillah. Wis sukses cara anune wis finish. Amin. Ya. Saya nderek bingah, Mas. Pripun? Nderek bombong. Pejabat niku yang kepengin awet, ojo mengidealis dengan apa yang menjadi hak kita sendiri. Tapi harus memprioritaskan bahwa bagaimana hak penuh untuk masyarakat. Oke pejabat sing klambine apik, sing gawe jas, dasinan, sepatune gilap, ning nyatane ya sik gelem mangan duite rakyat. Iya. Niki Mas. Iki wis mulai tertata rapi, Kula Mas. niki satu percontohan. Kenapa Mbah Lurah Heri beliaunya selalu Pak Hari selalu awet mengemban amanah wonten ing pucuk pimpinan butuh sebabipun menapa? Napa niku? Tidak idealis, tidak mementingkan golongan tapi tidak mementingkan pribadi sendiri tapi mementingkan berbagai golongan. Iya. Niki Diayomi kabeh, Leres. sugih miskin, asor lan luhur kabeh direngkuh dadi warga masyarakat yang Masya baik. Allah, penjan persani penjenenganipun. Ah. Sugih ya ora malih, penak ya ora gelem ndangak. Akeh bondo ya ora pamer dodo. Gusti Allah niku seneng ngeten niki kalian umatipun. Berbagi kebahagiaan ora dadak duwe pamrih. Wong sedekah ya ora duwe arep-arep sing muluk-muluk, tapi menjadi pimpinan desa itu harus mutlak bagaimana hati seorang rakyat untuk mensejahterakan masyarakat. Iya, Mas. Niki lho Mas. Melu ngomong to, Mas. Mboten sah. Sawake dhewe iki Mboten sah. serumpun sepenanggungan jare. Kersanipun mendel mawon. Sebabe Wong niku nek gelem ngomong, gelem guyu berarti nandake wong sehat. Wong ki nek gelem guyon karo kancane, gelem omongan karo kancane, dudoke yen pikirane waras. Nek wong kok ngadeg gawa mik meneng gak omong berarti wong lara. Oh, ngoten. Ngono lho Mas. Ndeleng nek panjenengan omonge banyu milih Loh, ora entek. karena saya sehat, karena Oh, iya. waras. Mula kula niku bagaimana untuk bisa mengedukasikan sebagai pelaku seni. Iya. Kula sehat, panjenengan wit lenggah sonten wau, ngasto dalang, sulukan jejer nganti tekan bodolan lak kepenak. Iya. Sehat. Dadi Kok enek seniman, blangkonan, surjanan, jarian meneng ming lolak-lolok. Ki berarti perlu dipreksake. wong nggih. Ngono lho Mas. Kuwi sajane sindiran, Mas. Oke. Lek ngono ki ndak krasa lek disindir berarti saya parah. Ora kok krasa, ora kok parah. Pancen dagelan ki enek sing budek. Oh iya. Wah, sampean ora ngerti kok. Kabeh niku enten dalane dhewe-dhewe. Nek panjenengan ngendikan wiwit sonten ngantos wau, ngantos mangke dumugi enjang. Mesti jelas apa yang disampaikan, omongane akeh mesti bayarane yo akeh. Lumayan. Kula nggih ngoten meri kali panjenengan. Mula kula mencoba untuk berbahasa, berdialog, mula iso berinteraksi, pengen kaya panjenengan ben iso duwe kaya sing akeh. Oh iya. Nek meneng. Kuwi dicocokne karo lek meneng. Meh meneng. Berarti bayarane
Oh, sithik. Oh iya. Obah kuwi mamah. Iya. Ngono lho, Mas. Dadi ngono kuwi. Obah mamah, obah entuk opah. Apa nek wong meneng entuk opah? Oh iya. Wong meneng kuwi gendeng. Oh iya. Ngono. Gendeng ra apa-apa sing bayaran. Lho kok bayaran pripun to? Lah wong sampean ki wong padha-padha sedulur Sinarawedi. Kok ya ora melu piye urut rembung apa piye? Ya Urun rembuk. Ya ngenteni wong ya jenengan ki sik bage binage. Lah terus? Sik jagongan, Klek kula nyelon-nyelong kok dikira aku ki wong sing kurang sopan. Ora kok perkara Ya, mboten ora. sopan. Ya aku yuk kalem-kalem ngenteni jedahe, ngenteni lerenmu. Lek kowe wis kesel omong, ganti aku sing ngomong. Ngono lho. Lah saiki kula pun kesel, Mas Eko sampun kesel. Sampean karepe ngomong Saiki napa? cel omongne apa? Aku ya wis kesel. Loh. Lah wong ngomong apa kok kesel? Kesel iki lho. Lek iki mau ora omong rumah samu iki. Lah tapi kerja urung kok. Lah kowe keringetan, Mas Eko keringetan. Mas Kritik harus mengutarakan apa yang menjadi Keringetan apa mergo kerja wong ki sumuke kaya ngene. Iki ora ngerti. Hei, Mas Kritik wis ngendikake. Nggih, Wis nggih. matur tentang Mbak Lurah Nggih. Hari iki piye. Aku ya wis omong, saiki sampean ngomong Pak Hari iki piye. Pak Ri. Loh, lah iya maksudnya bagaimana? Lingguh lho. Loh. Iki mau wis penjenengan Mas Kritik wis ngomong to, Pak Hari iki ora ora Ya ini mboten sombong. oh, ora ideal. Paham. Ora idealisme. Paham. Maksudnya sampean digeret, Pak. Kok digerek kirik Mas aku ya. Iki Digeret. to lho. bahasa ngene kok ora Yo ngerti. sing ngalus no, bahasa iki sing Oh, ngalus ini digeret. berarti posisine Mas Eko dirawuhke, jur entuk mandat saka penjane Bapak Hari. Kuwi karepe sampean dipangku Pak Hari supaya Dipangku aku iki purul wis aku iki. Kok dipangku gendeng aja lho iki. maksudnya disuwun keringetmu ben Ya nyata persen. Angel aja. Omongmu enek mana? Mas, rendah. ini Wes. yang rawuh ini beliau-beliau yang Paham. Lek kene iki sahabaku 10 tahun kepungkur sahabaku kene iki. kok sobore niki. Butuh ki sahabaku kene iki biyen iki. Oh, srawungmu karo piyayi mriki. Biyen 15 tahun kepungkur rene iki bendina Mas aku. Dagel. Loh, sosialisasi. Kok masa aku ora mu. Sosialisasi napa? Kene iki biyen pasar manuk, biyen. Pasar Groto. Lah iya, rene iki manuk tok lho lha iki. Kok sing ah, wis yo wis. Loh, Yang tapi gini lalu loh. biarlah Loh, berlalu. Tapi gini loh. Kemarin adalah kenangan, Eh. hari ini tumpuan dan esok itu adalah jawaban. Saya paham. Dulu itu non sewu. Mindset atau brand. Butuh niki non sewu. Ranutut sampe. Berarti susu kok piye. Mas, bahasa Inggris itu sekarang memang harus ada ekstrakurikulum di dalam pendidikan sekarang. Dulu tuh mindset orang tuh kalau sudah mendengar butuh itu non sewu. Ngriki niku non sewu. Saya paham bahwasanya kene iki biyen lho ya, biyen. Maaf. Nggih. Dulu tuh biyen ada lokalisasi, Bos. Tapi alhamdulillah setelah perkembangan zaman di sini masyarakat mindsetnya bukan lokalisasi, tapi di sini adalah desa sing gemah ripah loh jinawi, orang bedak-bedak ke sijiran sijine, warga masyarakat sing rukun ayem sejahtera. Amin, Oh, amin, iya. amin. Lokalisasi pun tutup, Bos. Tutup, Bang bojone. Saniki pun tutup, saniki pun online. Apa? Online. Aku tiwas bangga. Aku- Oh, ini ada Bapak jajaran TNI, Polri, beliau-beliau yang berkompeten sing Gini loh. nyapa? Online tuh ngon sewu. Kalau sudah kita berbicara online, selagi kita tidak mendownload aplikasi itu, just kan aman toh. Aman. Ya ora? Iya. Ya ora? Aku ora tau mudeng kok. Ora paham kowe. Aplikasi ijo micet ra roh kowe. Open BO ora mudeng kowe. Ngono lho. Anu COD to? Open BO. Biyen saiki ngono kuwi. Ning non sewu, sekarang sudah bersih. Alhamdulillah. Sudah bersih, butuh menjadi desa yang aman, damai, sejahtera. Pak. Indah. Indah. No. Keindahan ngeten iki butuh, Bos. Enek turan siji dek wingi. Hmm. Ya kene ilang turah siji ya dirabi iki lho saiki. Lebih matamu. Ya. Bojomu. Iya pancen bojoku mbien cah kene. Asli mriki ngoten lho. Tapi alhamdulillah, Bos. Hmm. Pak Hari, makasih Pak Hari. Non saya walaupun Astani lagi sakit, saya berdoa mudah-mudahan cepat sembuh Pak Hari. Amin. Ini non sewu ini yang bisa dinamakan bahwasanya perjuangan beliau sebagai Bapak Kepala Diesel.
Bapak Kepala Desa. Hmm. Ini prioritasnya pengorbanannya demi warga masyarakatnya. Hmm. 3 periode ora gemen-gemen loh, Bos. Iya. Tidak Biasanya waktu tuh yang pendek. Iya, tidak waktu yang pendek. 3 periode ini 15 tahun. Kalau satu periodenya tuh 5 tahun. Lah, 6 tahun. Lek 6 tahun berarti kan 18 tahun. Ada perpanjangan 2 tahun. 2 tahun berarti hampir 20 tahun. Hmm. Kalau kita bisa menganalisa banyak warga masyarakat, banyak pejabat desa sing nuwun sewu solo ngonyol-ngonyol pengen dadi dijokne, pengen-pengen sekolah Pimpinan. didawakne jabatane. Hmm. Tapi beliaunya sudah terbukti bahwasanya kepemimpinan beliau itu baik, ora sandadak nonyol-nonyole ning sudah dipilih oleh warga masyarakatnya. Hebat, tepuk tangan untuk Bapak Hari. Hebat, Bos. Kowe kok dengaran penemumu apa Loh, ini? iki realita. Kita itu seniman berbicara realita. Apa Dan dulu beliau satu bangku gitu sama Pak Lurah? ya ora mungkin aku dadi lurah wong aku nyalone guru kunci maite demo ning ngene. Maksudnya Iya. itu satu angkatan, satu lete. Ya saya paham lah kalau Pak Hari itu sebagai lurah yang bijaksana itu Pak Hari. Oke. 3 periode ora gege mongso. Biasa nih, sosok seseorang yang mempunyai jiwa politik itu mempunyai ambisi bahwasanya jabatan yang lebih tinggi. Biasanya ngono. Nggih. Eh, Gayuh lintang. Iya, iki logika. Hmm. Biasanya iki lek wong sudah Prestasi. berkecimpung di dalam dunia politik, Hmm. itu biasanya ingin meraih sebuah politik yang lebih tinggi. Di atasnya. Mbah Lurah biasanya kadang-kadang pengen jadi camat, Camat munggah meneh. pengen jadi Sekda. biasanya sektam. Kalau camat atau sektam mudun ya. Camat sekda. Kadin ngono Ah, ya. ngono. Tapi alhamdulillah beliau tidak punya ambisi dalam dunia politik. Wih, aku ngerti kok masalah tujuan iki. Pripun? Arep diwarahne ning aku iki aku jane sadar kok. Karepe bar lurah terus karepe dadi bupati ngono to masamu to. Loh aku rasa ngomong awakmu sadar loh. Arepe ngene kok mlipir-mlipir kok camat. Ini Lah membahas ki Mbah Lurah. bar lurah ndak iso. Aku bahas Mbah Lurah ki lho. Bar lurah ki ndak iso ning camat, mergo camat ki PNS. Mbah Lurah itu sektam. Mbah lurah Sektam. mlayune ning DPR utawa bupati. Ngono lho. Jabatan politik. Lah kowe iki mbok langsung ngono iki Mbah Lurah ora pengen muluk-muluk. Beda karo iki arepe ngene lek angel kok eram. Wah, angkungamu. Kaya tersinggung. Aku tersinggung, Mas. Loh, Nuthuk lor kena kidul. seniman ki harus perasa, Mas. Nggih, nggih. Dadi ora disinggung nyel. Rasane kudu Rasane, kritis. heeh. Iya, iya. Loh, nyatane aku mbiyen yo njabat 2 periode terus arepe ngancik ke atasnya. Lah. Terus ndak dadi. Ya toh, arek kok nggih bano kuwi. Loh, ora. Ini bahwasanya kita bisa memberi suatu contoh yang hebat. Ngono lho. Contohnya lagi. Heeh. Contohnya. Iki tak contoh nyatane aku yo ora maju, nyatane wis 2 periode wis Mbah tutup. Lurah 3 periode dan warga masyarakatnya sejahtera. Amin. Iya lah. Ya, Iya ora. bangun desa. Bangun desa. Ketok infrastrukturnya ya Jelas. Tidak ada diskriminasi antara satu dengan yang lainnya. Masyarakat sing etan ya makmur, sing kulon ya makmur, sing lor ya makmur, sing kidul ya makmur. Itu insya Allah itu yang akan Amanah. diprioritaskan oleh warga masyarakatnya. Ah iya. Tuh, itu loh bos. Pak Hari. Ah. Pak Hari ini lek basa Indonesia, lek basa Jawa ini dino. Oh iya iya. Heeh, dino. Hari ini ya dino. Dino. Mulanya saudara ini Pak Hari. Haki harapan ke depannya setelah beliau itu lengser menjadi lurah, insya Allah generasi penerusnya akan meneruskan program-program terbaik untuk warga masyarakatnya. Tongkat estafetnya Harus berjalan. ada. Oh iya. Rino wengi tansah ndedonga marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ki lho. Wah, Mau hebat, sik hebat. meneng. Ki nek kadung ngomong ngene iki Wes to. Pokoke batasono, mek sak jam tok pintere. Engko bar kuwi goblok neh. Pak Ari, ora usah diteruske ya. Pak Ari ki garwane Bu Lestari. Lek Lestari, Bu Lestari uncek ono. Oh, aja no kamplungi Pak Hari aku. Loh, Lek belum tari tahun saya priyo. maksudnya lek Pak Hari ki mang kan hari ki piye terus kok omongne Riki piye kok terus saiki lek Bu Lestari ki jerone piye deloken. Ngono lho. Wong jerone bojo kowe ora tau tak delok iya. Maksudnya ki di dalamnya Bu Lestari itu enten opone. Khusus. Iya ta, Comi balik goblok. Oh. Neh. Mau kaya pinter-pinter. Nek gedak ngono. Makanya tak wae kesempatan. Maksudnya Mas Eko, Bu Lestari itu sama dengan Pak Hari. Sama-sama kamu maknakan. Ya. Ah. Makna nama membawa doa. Ya. Nah, itu Bu Lestari itu apa? Ngono lho. Lestari. Lestari. Les. Lestari. Les menika saka tembung nun sewu. Les ki lestari widodo ing sambikala. Oh iya. Ana gandengane. Gandengane. Taki tatak. Dadi wong wedok ki kudu tatak karena persamaan gender itu sudah diterapkan. Emansipasi. Emansipasi. Lestari. Ri. Riki ringan. Tegese ringan.
ringan sama dijinjing, berat sama dipikul. Bu Lestari sebagai lurah ora dekepno ning omah, ning dadi kebutuhan masyarakat duwe gawe, beliaunya tetap hadir. Ya, sebagai Sebagai Bu Lurah. Ibu Lurah lan ketua PKK. PKK. Bojomu Loh, dadi bojoku ki termasuk anggota PKK-ne Bu Lestari lho, Pak. lho. Seminggu ki PKK ping 5, Pak. Weh, Lah ya kudune 1 minggu 1 kali atau Iki 1 ping bulan 2 kali. 5. Sampai aku pogel lho. Mosok PKK bolak-balik aku yo. Terus mbok omongi bojomu. Bendino dipekek-pekekne aku yo. Kowe kok tak tunjuk tenan iki. PKK yo bendino kok PKK Lek terus. saking wah kesuwen lek saking kerepe lho wong Jawa kan pekek-pekek ngono. Saking kerepe PKK ngono kuwi. Layak bojone ra iso mlaku kok iso. Sama aku ngesot kan. ngomongnya saiki rada langsing bojone Mas. Wes langsing. Bojoku gedhi Pak biyen. Bu Lestari itu Bu Lestari. percontohan. Bu Lestari. Penjenengane beliaunya anu Mas rada geram Mas mau. Oh niki mau nggih. Mboten enak badan. Insyaallah enggal dangan, Pak. Amin. Lara niku gampang. Iya, Mas. Lara niku gampang, sing penting dhewe ikhtiar budidaya lan ndedonga marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bojo kula niki ya lagi lara Pak Eko. Kene Lho kene. lho. Nun sewu. Loro jero apa loro njaba? Coba Pak Eko, niki nun sewu ini sudah ada gejala-gejala stadium 4 iki. Lho njaba kok teko stadium to Mas? Stadium 4, Pak. Apa kuwi? Apa iki? Lara udun. Tak sampean ki tak rungokke tenanan terus dimirengke piyai kata lho. Iki parah wis gedhi melenos gedhi. Sak ndok asin lho. Gedine iki. Lah wong lara ubun. Sik to. Udun kok sak ndok asin terus matane udun sepiro? Giyel di bos. Sakmene lho, mentek lho. Linggo ora iso, Pak. Linggo, saiki linggo ora nggih bokong. Ngendas ini akrobat ini. Kok saiki dinyuwun pirsa Pak Eko. Linggo iki. Udune ki lho Gedhi, matane sak gedhi. pira? Matane sak pira? Matane iki sak dasmu. Apa Kok yo rumah sak saya, ngono ki lho kok iso. Udun. Ora pangapunten. Nggih. Secara medis itu lah kamu cepet ndang Ya ditangani. sudah dong, saya itu sebagai pria yang sigap, suami yang sigap, langsung soremo tak goleng-goleng dokter. Masya Allah. Wes, Ketemu. wes ketemu. Jare Jare doktere lara apa? Dokternya sehat. Lho. Piye to bocah iki? Jarene lara. Lah iya bojoku ki lara. Terus? Soremo tak goleng dokter ngono lho. Lah iya jare doktere lara apa? Dokternya sehat. Piye to Mas? Sing lara iki bojoku teko dokternya lara apa piye to Pak Eko iki? Sing lara ki bojoku. Lah iya. Lah iya. maksudnya Pak Eko ki sampean pun mriko. Wes. Terus ketemu. Ketemu dokter. Kali doktere. Wes ketemu. Nah, sing dimaksud Pak Eko Lah, jare iya. doktere lara apa? Dokternya sehat ya, Dik. Sing lara bojoku. Ngono lho. Maksudnya ki ora kok terus larane dokter ya ora. Doktere kuwi lho omong apa wae. Oke wong rong dino rong bengi karo bojoku kok. Kowe kok tak tapuki lambemu lho kok iso. Ngene iki yo didelok to kok iso. Oke. Sak Tapi alhamdulillah pun pelopok anu akhirnya diwe obat, Pak. Karo dokter iku wis salep, engko lek wis ngono dioles-olesi mosok salep to. salep. Mosok yo ora nek Ya pilih. nempel karo kapsul loro. Kon ngombe sedina ping 3, isuk loro, awan loro, sore lore. Dadi Iki bleset meneh. kupingmu bosok lan. Ora kok bosok. Rungokno lho. Lambemu sing bleset. Lah iya karo dokter diwehi pil karo kapsul. Dua jenis. Dua jenis kon ngombe sedina. Anjurane kon sedina kon ngombe ping 3, isuk loro, awan loro, sore lore. Pangapunten Mas. Kok yo. Sing bener ki isuk loro, awan loro, sore loro. Lah iya to, isuk loro, awan loro, sore lore. Isuk loro, Loro. awan loro, Awan loro. sore loro. Sore loro lah ngono lho. Nah. Sore loro. Akhirnya mbok olesi. Olesi lek wis bar diolesi kon Pas motot. ndi Mas? Pas intine. Ya pas cengle kene. Ya udune kene lho. Mbok urepke. Iya tak urupne tak olesi saya tak. Lho, mbok olesi lak kena katoke no. Ya karek tak plotot ngene. Mbok ploroke Mas. Ya. Masa, lah pokoke bojomu lak wireng no kuwi. Kowe kok roh kowe bojomu. Kowe kok roh. Ora, biasane. Layar saiki katanya dredet kabeh plotot. Loro masaku. Oh, iya ting ne Pak kowe. Terus akhirnya mari yo Mas. Mari akhirnya kon ngoles-ngolesi bokonge karo udune. Bar ngono kon mlotot matane ben metu. Terus? Akhirnya bojoku tak oles-olesi, baru tak lumahne matane tak plotot. Saiki Oh, sembuh. saikmu PC kene stok ini. Astagfirullahaladzim. Sampeyan ki 2025 kok ora cerdas ki pripun? Nyapa to jane iki yo. Dokter ya ajarane kon mlotot matane ben metu. Wis tak Sing plotot. dimaksud pi kon mlotot nggon jero udun nika enten motone. Udun nek motone lho. Udun ki angger nek wis diplotot jerot motone metu udune kempes. Berarti udune nek motone. Ning ndi kon udun enek matane. Ngono ning pasar Sambi gawe nek bakul kacamata udun. Kok
cilik no riben. Iki kok omongane kon. Terus kayak ya Mas. Mah. Mlaku-mlaku karo guyon. Tetembangan sinten-sendunan. Tetembangan iku isone sinergi. Kok mergo syukuran ki sini mek seneng karo seneng. Saged nembang to? Oh iya no. Karena ini kan syukuran. Oke, yo. Ya paling tidak ben saya barokah. Oke. Ben saya berkah. Hmm. Dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nek wong sing sapa kersa selawat niku bakal ditambahi nikmat. Amin. Ngoten lho. Raketang sithik ya ben krana enten nikmat, bengi niki lak ya ngentekke ragat. Nggih. Pangajape ben slamet donya akhirat. Amin. Nggih. Ngoten. Cobi aminor Gus, cobi Gus. Aminor. Oke, iki aku wis ngene iki. Bari siap ya, Bari. Ibu ki siap. Pak Kapolsek. Siap selalu Pak Kapolsek. Kayak wis akrab sama Pak Kapolsek to. Pak Kapolsek mriki yaine sik mudhun. Sambi iki Kapolsek Sambi ya. Pak Agus. Pak Agus. Komandan. Masya Allah ya. Anakmu jare mlebu angkatan dek iki. Ya ning Polsek Sambi kene. Polseknya polsek keras. Keras. Lah iya ning Sambi terus kono dicekel ning kono rono. Loh, kok nek sambi kecekel terus digone keras ki lho. Nyopet anakku nyopet. Matane. Awur ewe ngono. Tapi Pak polisi itu paham dengan undang-undang, paham dengan dasar hukum. iya yo ora paham nyapa Nek dadi polisi. anakmu nyopet, kuwi nek cara digoleki secara hukum KUHP, itu paling tidak 363. Nyolong ya? Iya no, 363 atau 362. Kuwi padha karo pencurian. Iya. Ngono. Apa beda Mas? Non? Kok pasalnya kok loro? Loh iya ada dua pasal, biasanya diambil siang atau malam. Oh, Ngeten iki kaya awake dhewe. Maling iki nek sing malam yo. Wen. Iki maling kok skincare jadi. Iki ora gelem sinau. Lek nyolong awan ngono kate pasal apa Mas? Biasane nggih 362 nggih, Bos nggih. 362 bisa. Oh, lek bengi 363. Ngoten. Lek sore Oh. 521. Apa kuwi? Pakan pitik. Nggerucuk. Kuwi lek anu pasal pencurian, lek judi Mas. Judi itu kalau nggak salah 303 KUHP. Leres Dan. Iya, Oh itu. Awake dhewe ngeten iki nek diceluk. Kok ngerti to Mas? Kok nganti awake dhewe mbleset kadung napa Mas BP. ini pasal-pasal kok ro. Loh, Apa lo tau di penjara iki yo. iki lho sing nebus. Nganti saya kira mbok sahur. Masa tak di penjara tenan Mas? Uang Tahu. Mas, ngene Mas. Apa judi? Judi biliar. Oh. Biliar kecekel. Heeh. Akhirnya neng Surabaya, neng Polsek Mendut. Ah, mendut, polsek mendut. Lho ini lak bangga, aku rutan kelas 1 Jawa Timur lho. Hmm. Medaeng lho. Raine apa? Ora iki serius, takut tenan aku. Berarti iki kecekel ning polsek mendut, Mendut. terus Akhirnya di layar nih gue di sini Medaeng. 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 Telung wulan. Ndak kok endangi. Tak endangi bos. Hebat, dulur. Oh, Piye sik kok posisi kok endangi? yang diruji. Heeh. Terus mirang-mirang ke Adi. Kone yo ndak gawane apa-apa. Wis to mbok teko iki malah privasiku malah di. Loh, golek elek. pengalaman lho Mas. Lah dhek ngonceki aku dadi bupati kae bolak-balik kok. Aku yo pengen terus pengalamane kok. Oh, terus piye Mas? Itu tuh kalau sego padang aku. Oh, ora ngerti. Apa ndak dijatah ning LP Mas? Wong iki nek Jata. wong iki nek ora tau ngaji kaya sampean. Lek anu ya, tak wae dhuwit ya. Ah. Iki tenanan iki. Heeh. Dilebone ning kolor nih, Bos. Heeh. Ini Ah. dilebone ra ngono kan bujuki koncone. Ah. Biyen iki biyen. Heeh. Wah, nomor akhirnya di Medaeng. Heeh. Neng rutan kelas 1. Heeh. Wah, jos ya. Wis, Jos. Jose piye? Uru. Panganane mek kacang karo kangkung tok. Ah mbok nembang mawon. Iya, selawat piye, selawat. Iki mung selingan. Liku-liku kehidupan itu beda-beda, Mas. Pangapunten. Bersih dari kriminal. Aman. Kowe- golek SKCK aman. Sampean boleh berbicara seperti itu. Yen mirengke para dawe alim ulama umarok budaya. Uang ki akeh lho saiki. Yang berpredikat sok kala apik ning nyatane jerone elek. Sok kala ngaku kiai ning nyatane ora kaya kiai. Ah. Sok kala kowe ki iso ngaji ning ora ngerti kitab. Kuwi akeh. Mula wong kuwi aja sok nun sewu. Wong elek kuwi sok kala iso duweni penemu sing apik. Ning nek wong apik kadang urung ngerti penemu sing apik. Ning sok kala penemune sing elek karena punya tendensi. Kowe ora ngerti Raden Mas Said biyen kepiye. Non pangapunten ki tak jikuk jeru tenan ki crita ki. Ah, Mas. Raden Mas Said nalika semanten wonten babat alas wana apa kek
Wonowarto. Alas Roban. Anak alas Ndonaloyo. Kuwi mbiyen kaya ngoten leh dadi wong nakal. Begitu insaf pikantuk hidayah, pikantuk wasilah, entuk wejangan, nyatanipun ya iso menep, madhep, tawaduk, tawakal, kusuk anggenipun manembah. Kula mbiyen kecekel ning jero ora tak nggih sing rena, tak nggih ngibadah, tak nggih ngaji. Terus akhirnya Raden Mas Said mang dadi wali songo ya? Dadi wali songo Sunan Kalijaga. Wali Songo. Nggih. Oh iya. Lho, dapurmu bandene Sunan Kalijaga iki. Sunan Kalijaga ki ngerampok, maling, brandal, hasilnya didum-dumne wong sing ora duwe. Lah wong dapurmu menang 30.000 ndelik lho. Wong tuku rokok ya utilan. Lambemu. Lambemu nek ra ngono ora ndek paitan, iki ngedol pitik kok iso. Mangsane. Ayo Mas, minormu sak pinten cobi. Alhamdulillah. Derek panjenengan. Melu Aku piye? Aku selawatan Mas. ora selawatan. Oh. Siti tok, sing selawatan sinden-sinden sampean karo aku sing nembang sing becik. Iya. Sindene disiapke mike. Sindene. Ben kabeh entuk manfaat. Lho, Yo. syafaat. Cobi kuwi. Ya. HP-mu dipateni yaene mosok wianan karo malaikat Israil. Yo, nah. Ayo. Coba. Aminor. Enduk. Salatullah salamullah ala Tuhan salatullah salatullah salamullah ala calon hajah kabeh. Amin. Ngono. Ki engko nek nganti dadi Berarti hajah, sampean tak sampean nyusul bojoku. Mergo bojoku ndek iki ya ngulon. Wah. tindak Madinah Mekah. Nek Kertosono. Tak culek mripatmu lho kowe iso. Ki engko nek dadi hajah kabeh jenengmu diganti Widden. Apa kuwi? Ibu hajah Widden. Apa kuwi? Entuke dhuwit saka leh nyinden. Oh, Widden. Widden. Sampean sampe iso munggah haji ganti jeneng aja Pak Haji Eko. Haji Sokeh. Apa kuwi? Sokongane wong akeh. Oh iya, iya. Ngono, Pak. Nah, kuwi kudu dipasne. Coba. Tak pasalna bismillah wa bil Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil baqi ya Allah wa kulli mujahidillah musik siap Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah Salatullah Astagfirullahaladzim. ala yasin Habibillah Salatullah Allahu Akbar. ala yasin Habibillah Pak Lurae asmane Pak Hari Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Pak Lurae asmane Pak Hari Allahu Akbar. Pak Lurae asmane Pak Astagfirullah. Oh ndase Wong dijak Nah, apa to kok nembang pengen kok iso. astagfirullahaladzim. Wong jenenge nembang ki paling ora paring pangalembono lewat Lebih mengena. ya lebih mengenake Ya didelok-delok situasine no. Oke. Oh iya, rumah Bar saku. kula terus panjenengan kula terus Mas Lutu Oke. tapi Aku piye? anggah piye-piye Aku iku ora ero, ndak di improvisasi. kula to HP niku aja sing disimpen ki barang-barang sing ora apik Lan. ngoten lho Dalang nyepres kabeh. Gila nih. Aku tak madhep sana ya, Mas. apik lho kaosnya biru Mas ketok gagah ya Gagah apa malah koyo juragan ndok asin. Ayo. Pak Lurae asmane Pak Hari Rino wengi tansah memuji
tansah memuji Sregep salat lan sregep ngaji Insya Allah akeh rezeki. Sregep salat lan sregep ngaji Insya Allah akeh rezeki. memimpin di desa butuh suasana tetap utuh tetap utuh Sik hop ngono ki terusno kok lali ya wah cangkeme nerane cangkemmu ya lah kok malah guyu 2 kali Nembang ki nembang dhewe rasa guyu. Sing guyu ki ben sing nanggap. aku ora guyu manten raiku kaya wong guyu Mas wah aku iki kelejingan oleh guyu Desa putu balik Melangi. Asem cengengesan lho. Ditangkap cengengesan. ayo balik memimpin di desa butuh semoga desa butuh tetap utuh masyarakat tidak pengaruh Pejabat ya ora angkuh. masyarakat tak mungkin pengaruh pejabat ya ora musik ya Salatullah Salamullah, salamullah, Rasulillah, salatullah, salamullah, ala yasin habibillah, salatullah, salamullah, ala yasin habibillah. Matur suwun penonton sedaya. Matur suwun penonton sedaya. oh enak Matur suwun penonton sedaya. Ndang nembang kok. Kok malah ugal-ugal kaya dolanane anakku. sing nembang kok Mas Klitik Aku ganti aku. gantian nanti sini di depan saya di belakang sampean di tengah Oh, nanti malah. sampean di depan saya di tengah ini belakang Nggak nembang kok. ngono iki omong kok biasanya Mas bar Klitik iki Mas Klitik iki terus aku Loh, Delokan ngono lho. Sing aku sapa? dioplos didelok aku film mau piye Wotos ya. sabar Masa toh aku- sabar Sing ning ngarepe aku. karo wong tuwek ki sabar karo biaya sepuh ki sing sabar Matur suwun penonton sedaya. ingkang sampun tindak ngriki sik hop prok Sedaya duduki. Saya siyuk saya kopok nah. lho O ki ya Oh, O. nah. Purwakanthi ki O. duwe lingga salin Nah. ukara Ngono lho. Hapsara Hapsari. Hapsari Betara Betari. Dewa pi Nah, rempelo sekilo 15.000 Wih, banyak lamu ya kuwi teku. ya Matur suwun penonton sedaya. ingkang dinten niki sampun kersa ya Nimbali dalang piye kok. ingkang ngasta nggih budaya Nimbali dalang ya piye kok. gelaraken namine budaya Matur Alon, suwun dateng Pak Polisi. ingkang sampun Sampun nyapa? Napa? Sampun nyapa? Nyapa? Sampun Eh? nyapa? kersa ngriki ya kersa ngriki Kula aja kluduk saged memuji. Insya Allah kathah rejeki. insya Allah kathah rejeki Lancang nggih, lancang. Matur suwun dateng tukang diesel. ingkang sampun boten
Dusel. Sel to. Iya. Iya. Tuh. Bareng sik hop. Jajal, iki kudu cetha lho. Iki improvisasi lho. Improvisasi spontanitas aku ndak tenan iki. Kan yo support, pendukung juga toh. Iya. Matur suwun dateng tukang Nah. diesel. Ingkang sampun boten dusel. Oh tegese leren ning kono ora ndelok. Ora dusel ning Kula ndongakne muga mari kesel. Insya Allah atine ra mangkel. Tak dongakne awak ora kesel. Insya Allah atine ra mangkel. Matur suwun eksis laundry. Oh, kabeh terlibat ya? Iya. Oh iya terlibat, Exis Laundry. ora mikir Rino Wangi. Lah nyambut gawe apa mikir Rino Wangi? Iya. Terus nih Rino Wengi. Rino Wangi. Terus, ayo. Rino Wangi. Kowe ya bingung to. Aku Kowe ya bingung no Ya. iso. Ngono kelone Mas Aki iko. Yo kalem-kalem. Kalem-kalem. Gak iki langsung nyapa kok dadak pikir. Ayo. Ayo jajal balesen Mas. iya Matur wis suwun tukang eksis laundry. sing ora mikir Rino Wangi. Lah nyambut gawe ora mikir Rino Wangi. Ayo Mas Luduk. Penontone do ndelok mriki. Aja lali nyucekke klambi. Iya Bener pas to. Matur suwun dokter gigi Winardi. Oh, kok sing mbok golek kirene to? Pah. Bu Winarti. Iya. Matur suwun dokter gigi Winardi. Winarti. Mugi-mugi saged nempel gigi. Gigi krowok ditempel. Iya. Iya nempel gigi. Pinter, cerdas kayaknya. Pinter. Ngobati warga masyarakat ngriki. Insya Allah kabeh mesti mari. Loh, aku iso. Iya. Ayo jajal. Matur suwun karo bakul jeruk. Kene kono enek bakul jeruk. Ayo. Kuwi dalang ndi terusan kok ndi. Apa ya di Oh, terlibat. dekati no iya no Dirangkul. awake dhewe karo bakul ki yo manunggal kok. Silaturahmi. Matur suwun Hei, iki karo nek nganti bleset potong 200. Oh, karo bakul jeruk. Ayo. Yo. Silaturahmine apik saben pedhok. Karo kanca kabeh mesti matuk. Dienyang pira wae piyantune mantuk-mantuk. Iso. Matur nuwun dhateng sedaya bakul Pak Iko. Ayo, bakul ya lagi. Tindak riki ora mikir mikul, ora mikir mikul. Iya. Ayo. Cara dadi pikul ora dipikir. Rono rene kabeh seneng kumpul. Karo bojone ben-bengi dirangkul. Rono rene seneng do kumpul. Bur, jumeneng bur. Rezekine karo bojo ya dirangkul. Ya. Wonten sinden namine Mbak Puri. Sinden Pak Eko cantik sekali. Awake apik tur merahati. Ini memang dambaan hati. Awake apik tur merahati. Ini memang dambaan hati. Puri, jawab Pur. Derek ke dalangi Mas Eko tanpa musik. Yo, dicoba kecerdasanmu, jajal. Derek ke dalangi Ki Eko. Dalang ki eko piantune bloko. Mesti apik. Yen disawang awake dawa. Lek awak apa nek dawa? Lek dawa liyane no. Awake ombo. Lah yo awake dawa iki dhuwur kae. Oh, iya. Yen disawang awake dawa. Bareng ngadeg kaya buta. Cangkem kluthuk. Ku kok musik goting nih. Kowe kira karo aku kok cerita sentimen iki jarinya apa tuh, Duk? Kowe aja sembrono lho, kok koyo buta rumangsamu. Kayak gini. Kok rumangsaku Wong piyaine gagah pideksa ngono lak penak. suwe-suwe kok marani gading nih lho.
Nyapa? Wong iki sabar-sabare wong iki enek watese, Mas. Ngono. Aku ngene sik lungguh iki sik ngajeni sampean. Sampean butok-butokne aku ini jauh rumah samu. Lho mek guyon nyapa lho Pak Munsu? Lho lek Pak Munsu berarti kamu sadar. Guyon iki enek watese. Ning ngono iki jenenge privasi. Dalang karo dagelan iki ngono lho. Lho lek pancen suruh pamula kaya buta nyapa lho Su? Lho. Berarti aku tersinggung mergo sampean persis to? Lah iya. Lah, kok sama ora? Yo. Kayak buta. Lah kamu ndek ngocok yo ora? Heeh. Ayo padha ae mangsane kok iso. Nika dipun manfaatke. Mane dimanfaatke enteng niki. Heeh, puri. Sil bang Bur. Coba Dek, Ayo, Bu. pelok Mas. Rada digawe jengkleng saiki, Nduk. Suwi ora gawe bawa caping gunung coba-coba. Selindro nyongo. Oh iya, selindro. Sorry ya, Bos. Sorry. Akan melu. Jane belok ya ora apa-apa ning penak regeng selindro. Nah. Lek puri ya anu dua no, karo iwang no. Aja iwang Nduk. Aja karo iwang. Iki tak bagi dhewe engko. Iki ben janda baru engko. Wah, aku seneng lagi nembang janda baru. Kowe lah dalah. Iya. Wah. Wah, gawedi ya niki ya. Jare senenganmu sing gedhi. Iya sayang. Iya. Oh, iwang mbok gedhi kaya ndek ngono malah udah. Ya. Nek gedine wong wedok, nek gedine lemune wong wedok ki aku ora samar. Nek gedine wong lanang, lemune wong lanang aku samar. Apa, Mas? Wis engko tak kabari. Oh iya, Mas. Oh iya nek wong wedok gedhe lemu gak was-was, gak kuwatir. Wong lanang ki nek gedhe lemu kuwi mesti kuwatir. Manuke cilik. Mosok ya tur teh. Karek sing takon jenengan. Ono iki mbok aja tur teh ngono. Anakku lemu, Mas. Oh. Mulane tak nggih contoh anakku kuwi ngono. Ya Nduk. Kowe ora ngeroh, Bur, meneng Bur. Guyu. Kowe guyu penasaran piye? Kae urusan kok. Sir nyatakne ketok Mbak Puri iki. Ndak iki gandengane Mbak Puri karo Mas iki bener ya gandengane ya? Barang. Lo kali Mas Liti. Yo. Sinten Rien? Barang. Itu apa? Sini. Kamu. Oke. Saben Anget lak tombok kesel to, Pak. Siap dan. Energi. Coba sekarang giliran kamu ya sayang. Giliran aku. Nanti apa itu posisinya seperti Puri tadi ya? Ini ya. Agak jengking gitu ya. Ya. Pakai mencolot apa tidak ini? Kamu diam aja yang Diam cerot aja. saya. Oke. Wedok mencolot malah koyo jinglot. Lha variasi. Oh, variasi. Variasi kayak mobil. Ini pendak monoton. Monoton ya. Iya toh Mas, lah aku lek mek meneng ya sampe seneni. Monoton kuwi nek budal dhewe gak gawe kendang, gak gawe gitar, kae jenenge monoton. Kuwi jenenge. Kuwi jenenge keyboard. Ayo. Guyon nek wong kan. Terus sing dibayar iki yo guyon iki yo jenenge gitu. Kuwi aku. Biasane ngono ya aku lho sing Puri kok. Ya. Kang. Bang. Oh, sing tenono ababa saka gandengane iki lho. Semangat iki gini dong. Semangat. Kuda-kuda ya Mas. Stop menengok. Iya. Iwang jengdang pakai ngomong. Ian, Mas. Ngomong gudak-gudak. Biasa. Aku kok Ini sabar. terlanjur minum obat tadi. Obat apa? Mas? Sorengat. Apa Apa itu itu? sorengat? Sore diobe isu jengkat. Semangat. Oke. Yen memaja among karo janur kuning
Tuh. Ayo ndang mencolot kok iso. Piye to, Mas? Lah kok ora sida mumbul. Lah iki ape? Bojoku ape ngendok ya? Iki ki ancang-ancang memberi kamu peluang. memberi kamu waktu. Ngepas nih, ngepas. Kalau istrimu sudah begini, kamu langsung wek. Wek. Anu bangsong ya. Ayo. Satu lagi Mas Putu. Lagi Mas Putu. Tambahin Mas Putu. Lebih betul. Kuwe terus. Ini lagi nyeneng kita. Penak, Mas. Penak, Mas. Loh, ya asik to, Bos. Pengen? Sini. Dapurmu kok malah nyeluk ya aku. Ya lek pengen ning ya. Loh silakan kan. Loh, aku iki tuwek-tuwek lek kon kalah karo awakmu ora sudi le. Monggo. Loh, piye to? Iya to. Kok dikira aku iki guyon opo piye? Jenglingane bapak le. Oh. Bapak pocong ya. Wong jengleng. Kusik. Entar ana gendahe. Wis ero. Ayo, aku les jengleng ini. Rumangsane apa dikira aku wong ecek-ecek apa piye iki? Khusus Pak Eko tak golekne iki lho Iya. jenggleng. Khusus Eko ki lho. Khusus Eko. Jenggleng. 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 Iki ketara lek jakete lek tumbas ning ngene. Haul. Wis to ben iki saeneke. Saeneke. Wong tuwek iki saeneke doyan. Oh iya. Astagfirullah. Sik, Mas. Tang. Napa, Mas? Dalang iki lho. Nggih. 45 juta. Lah iya no. Katok 35.000-an. Iki nggih olahraga badminton kok le. Iki kathok badminton kok le. Keduran ora. Wong iki kok kula street lho apik. Ngene lho, Oh, kok apik. larang. Gelan apa? Dalang kok masalah. Lah kok. Oh, kok ngisi-ngisine. Lah kuwi pasaran sapi lho nek tuku. Ngono, ayo. Aku jengleng yo. Pon derek panjenengan nek kersa. Sing penak, Pur. Eh, Ladenono bapak ya, Nduk. Alah, wong ya ambeyen murung mari ngono ndak. Kok mladen bapak. Ayo. Lah ret curet. Juluk aku kuwi Mas. Ayo. Tak curet. Delok adik dayanmu. Bapak. Asu iki. Tak omongi. Rene anu di Mas. Ngapa? Nduk tak omongi. Ngapa, Mas? Bapak gendeng. lah malah dikutuk. Arepe genjreng kaya ngono to, Mas. Sik dililing, dicekel. Siap. Mosok langsung dilang ngono piye? Jegleng wong leyak. Kompuri, Pur. Penak kompuri ya. Rada maju rono, Nduk. Mboten, Loh, rada maju. mboten kula Lah, wedi. lah nyapa? Kula wedi. Dek wedi. Ora tak aku senggol wedi. Dok, rada maju, Dok. Mau kilo. Wedan. Asu. Iwang rene. Sabar. Aku ki dalange kok digilok-gilokne lho. Sabar. Lho, sampean iki Sik to, Mas. sing bayari ya Pak Eko lho. Nah. Lah kok sing sitok. Sitoke wedi, sitoke gila. Rumangsamu ki, ya setidaknya ki sak wedi-wedimu sak gila-gilamu iki adep ono. Nah, ngono lho. Ngono lho, setiap jatuh asini ki yo gilani tenanan. Memperankan. Masaku. Oke, Memperankan. ora oleh ngono ki. Kene maju wong loro. Kamu apa aku? Wong loro. Sutae no yo. Oh ya sik sut berang. Sing yo. Gak. Puri. Puri. Lah Iwang aku ndak tatak karo Iwang. Rasa aku. Ayo. Madep pore ini lho. Kowe nyamong ora iku to, Bro. Lah jenengan keliling ae lho, Pak. Kowe demen ora tak liling? Aku liling. Kowe iki gila nih lho. So. Mas aku kok. Pak Srek. Kembang
Wah, aku kemarin ndak gawe setrit. Sesuk tak ganti setrit. Lah kok ganti setrit aku rumah saku iso nginjal. Tahu Ngene tak kok ndak geni tatak. tahu tak geni setrik ini mah pupu ting prowengkil kayak susu kirek. Ayo malah Siji ngelokke wedi, siji gila, siji susu kire. Pokoke iki ning gone Pak Hari ora kajek. Sik khusus Pak Eko aku tak sing anu. Kene. Wis to tak benakne nek aku mesti iso. Ngapa to, Mas? Loh. Wah, iki ndak kuwi. Nah, ora apik. Apik kowe. Bisa coba kowe. Bisa lho. Iso. Bisa lho. Aku ngendang biyen panjen dadi yoga aku biyen. Iki tiba ya iso kok. Aku biyen dadi yoga suwi, Mas. Ya, percaya ya. Dadi yoga. Tangki nungkin. Wong tuwek kon nyawang bokong itu rumah saku. Apa rumah samu ngene ndak demen aku? Kula sing dijak omongan Mas Kluthuk. Kok ya rumah saku wis ndak sakit jeleng. Merendahkan martabat. Ini sugan, bener iki. Kita serius iki. Sekali. Langsung jeleng. Langsung bareng jeleng. Langsung bareng. Tiba haus aku. Oleh darah muda kok ora haus. Wes bisa nih. Ngono kuwi. Pindho. Dajal pindho lek pengen asam uratmu kumat. Ndak kuat. Aduh, aku malah ndak kajen Mas, aku sewengi iki aku Mas. Lho, Kak. Sing penting lak lunas. Kok kuwesel menggeh-menggeh Mas. Makane. Berarti genjer iki ya kesel ya Mas. Kesel. Kok tak enak dadi dalang. Mulai nggo sajen. Sajen apa ora ada apa-apa iki. Sumpah iki serius aku kesel tenan aku. Oke. Aku selama mayang nggih Bapak-bapak. Jegleng sindan nggih sik niki. Kesel to? Oh. Nah. Makane enak iki lho. Wis. Rasane wisan. Wong tuwek ngono kuwi paling pol ya pisan. Tau loro keturun. Ayo. Ayo. Cepitan. Banyol ndak kok guyu gitu. Kaci. Aku iki banyol. Kesel. Banyol iki aja terus-terusan. Oh. Mangga. Pacit. Lambe tak diajen. Oh, aku sesuk ndak diajen karo anak buahku. Aduh. Nah, ngene lak kompak. Ngono kuwi ndak tak blet terus ngumpul dhuwur ben ada gerakan surprise. Ndak Cuwendek ngono. Wong lek kesel lek bodoh. Aku ngerti lek kowe iki bodoh kesel. kowe iki ra Kebanteren. Oh. Yo. Panas. ngono kuwi semayan. Semayan ngono lho. Wis mau sore iki privat mbok culek. Saiki ndok mbok degul. Ayo baru. Panas. Oh, tak jene
Terima kasih matur nuwun Puriran nama Ardia Diwang. Sekarang anu Mas, Mary ama Ririn. Oke. Nulat dolagu utama tumrape wong tanah Jawi sing ngaku iki jenenge Sinom Parijata Slorok. Iya. Iki lak modele digawe bukses to. Ya. Nulado lagu utama. Ya. Sino ya enek. Cino? Sino enek. Iya. Nulado lagu utama. Oh iya. Enak. Iso lho ya. Wah, dhewe kok. Tembangnya aku pengen sing rada sigrak, Mas. Oh, Mas. Loh, iki mau sigrak saiki sigrak. Janda baru. Oke. Yo, Oh. sampean apik banget nembang iki. Nggih. Tak gandengi karo warang kono. Siap. Tepung ke dhisikno. Yang kamu kesini dek, saya suka yang agak tipis kayak Saya Yang Ah. tipis. Saya yang Iya. kayak Sermier. Sermier. Ya Grup Allah. mobil. Kayak Sermier. Ayo. Oke, siap ya dek ya. Coba. Ya piye sik dicobakno. Aku pengen jajal dhisikno. Kene Dek Ririn, Dek Ririn. Salam. Sama Om ya. Ya, Om. Coba. Deg-degan Dik. Mas, anu larasmu rada kleru Mas. Sing laras, sing kleru. Sing dulu larasi contong. Deg-degan Dik. Dik. Ayo coba sampean. Yang nyanyi saya, yang berekspresi sampean. Obah, ngono lho. Deg-degan Dik. Dik. Aku Deg-degan Dik. Iki lho, ini gerakan wanita yang mau nelek ini. Lunyu Mas. Iya, iya. Yo balik neh lah no. Oke. coba. Oke, nggih, janda baru nggih. Oke. Ah. Siap, Ya. kanca-kanca, among rasa kalian Nyuku Sumardani. Sumardani. Yuk, sikat. Mas. Terus. Deg-degan Dik. Deg-degan Dik. Rene ini kalem kene lho. Ngono kuwi kudune ya, Mas. Tonton-tonton ndang kutung ceng-ceng dang deng cet dang deng cet dang deng duduk gentak cet ngono lho, Pak. Oh iya. Coba. Ayo Mer, ayo. Oh, ya. Ayo Mas. Oh. Deg-degan Dik. Dang deng. Dadung cet, dadung cet, dadung cet, dadung cet. Ya sing kuwi. Ya. Deg-degan Dik. Pakangan. Ah. Batune nggone ndi saiki? Kuwi kok iso Pak gadul. Iso gadul. Nek batune iki anyar iki wis enak. Lho. Iso gadul. Ayo. Deg-degan jantung aku deg-degan nalikane aku krungu kabare ora ono aku ra kira apa bener ora wis bepisahan
Mer, ganti awakmu Mer. Ratapan Mas karo Mas Duduk. Piye? Aku ngene. Ini lembang kok sing ganti aku. Ya aku ndak oleh nang ngene. Oleh. Oh, ketoke dulure Budi Binten lho. Nyamuk alas lah kan. Yo. Ratapan Mas. Ayo. Ratapan jantune ratapan kalekane aku krungu kabare tak remes sampeyan iso pucet ala jebulane sampeyan duduk ati ayo bareng Oke ini kita ngopo duku-duku ning kutha Semarang lagi ketemu kok wis mati bilang sayang Sabtu malam minggu doa kowe jantung hatiku menyang sono mes tuku selendang biru aja sembrono najan aku janda biru ada kedekan ada kedekan satuku terdekan nalikane aku kabare ora nyono aku ra ngakewo apa bener siramu wis kepisahan kendang iso blu blu blu. Yo. Peratapan cintaku orang ngira kepanggih kali sampeyan tak kira sampeyan iki sejen lan jebulane sampeyan kudu Duku-duku mes ning kutha Semarang lagi ketemu kok wis wani pegang-pegang malam minggu Ganti jantung hatiku. nyang Solo tuku selendang biru aja sembrono nantian aku janda baru Ya. Cintaku sekonyol-konyol kodang karo kowe Mia Rachel lampar bukan cara tutup rasa korban dilayan yang rapat dosa
betina sirahian cintaku sananya paritasan turun kemawani kanjeng modal bensin taindar motor kotak setater tak ampiri ayo kaca iki mau wakeh pamundhut Mas. Nggih, Bos. dipun wasta Mas Ya, kesanipun remen wah. penggalipun senasa mangke dipun pinangkani wonten season 2 Anu Kusumaning Wijaya. Oh. Kus lagu apa jenenge? kok Kusuma Wijaya Kusuma Wijaya. mboten Oh, damel iya. ning Pak Ya iya Kene. Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Ya. Ini dong, cepat dong. Nggih. Bisa ya, Dik? Bisa. Iki sembarang iso kok. Lagu rung diciptakne iki nyanyi saiki. Lho iki ning jero weteng wis karaoke ya. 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 Nadane pas ya. Sampun, sampun. Pun. Kopior. Sik jajar sepiro Mas? Aku kok samar aku. Ya.